Nah itu tadi salah akit belum salah akit ini aku doang tuh doang bagian ini bagong ya gowo langsung udah nih mau untuk ya rak kerasa untuk banget nih batak kaget deh koplak. Oh guys, iwak guys. Iwak apa iki jine? Ra arti guys, iwak guys. sebut saja Iki iwak tengkurungan cilik iki. Tapi abane kokok-kokok ngono. Oh iya iwak kokok kae ya. Iwak kokok guys. Apik guys. Oh wis, iku untuk sak 2 ember isa to. Ya. Tak golekna ya guys. Oke. Di grene. Di foto ah, dicekel digambul ngono. Pakai nyekel ngene pakai nyekel sedilu. iku mau aku rek sing calon rek modelmu enak dakoni kowe we Oh iya suangare. iya iku untuk plastik Wis, mending iwak iki lho kowe tuku 10.000 langsung dibegurno bentuk dipancing meneh. Lho abane kok. Padha iwak seni mau. Ya sing osian tok iwak enakan kabeh. Kan padha entuk sing entuk kowe. Iki. Iwak apa san? Iwak apa san iki san? Iwak kokok. Potong kurungan cuwili. Karis ya. Tak jarak deh kaget. Kenal. Woi. Wah. Kamera. Depan kamera kono, Sen. Kalau kamera itu. Iwak apa, Mek? Iwak apa iki? Water Segoro. Ya. Maka jam 7 poliamene lagi untuk papat. Tekor iki. Penghasilan menurun. 1, 2